Waosan cerkak kanthi irah-irahan wirang anggitaning Fauziah Nanda Aulia. Monggo dimirengaken. Tika, bocah wedok kelas 2 SMA. Uripe pancen ora gampang. Bapake wis suwe lunga tanpa kabar. Dene ibune saben dina mung sibuk dodolan ing pasar. Tika kerep ngrasa piyambakan lan ora duwe papan kanggo ngeluh. Uripku kaya ora ana sing ngopeni. Mangkono pangandikane saben lungguh ngamun ing kamar. Ing wektu padha ana bocah lanang jenenge Reno. Keluargane uga ora trep. Bapake seneng mendem lan gawe rusuh. Dene ibune ora tau ngopeni anak. Reno luwih kerep bolos tinimbang mlebu sekolah. Nalika Tika ketemu karo Reno ing alun-alun, dheweke krasa kaya nemu kanca sejati. Reno kandha, omahe mung gawe sesek lan semrawut. Dene Tika mangsuli lirih yen dheweke uga rumangsa padha. Saka kono loro-lorone dadi luwih raket. Saben sore Tika lan Reno luwih seneng lunga bareng tinimbang mlebu sekolah. Nalika guru nyeluk amarga kerep bolos, Tika mung gumun ing ati. Apa gunane sekolah? Wong ing omah wae ora peduli. Nalika nyakruk, kanca-kancane Reno kerep nawakake udut lan ngombe. Awale Tika isin, nanging bar Reno kandha. Aja betitik, urip mung sepisan. Pungkasane dheweke manut. Rasa penasaran gawe dheweke mlebu jaget sing luwih peteng. Dina ganti dina tresnane saha kencang lan pungkasane kebablasen. Ora ana sing nuntun, ora ana sing ngelingake. Sawise sawetara wulan, Tika krasa awake aneh, kerep mual lan lemes, nganti ngerti yen dheweke ngandhut. Nalika nyritakake marang Reno, bocah kuwi mung gumun lan bingung. Reno kandha. Aku ora siap Tik, apute wae durung duwe apa-apa. Tika mung iso nangis lan njaluk, "Aja ninggal aku, no." Nanging Reno alon-alon saya adoh, nganti ora katon maneh. Nalika kabar tekan kuping ibune, omah kebak tangisan lan nesu. Ibune nggetak. Tika, kowe kok tega nggih wirang kanggo keluargamu? Tika jingkruk karo swara serak. Nyuwun pangapunten Bu, aku mung kepengin ana sing ngerteni aku. Sawise iku, Tika ora wani mlebu sekolah meneh. Tangga-tangga padha bisik-bisik. Saben weruh dheweke mung nyawang karo mripat sinis. Impene dadi wong sing luwih becik, ambyar. Reno mbiyen janji bakal setya wis ilang tanpa tilas. Saben wengi Tika nangis piyambakan. Ing atine dheweke tansah ngendika, Yen wae aku ngrungokake tembung ibu lan guru, mesti uripku ora kaya ngene. Nanging saiki wis kasep. ibune senajan atine lara banget, pungkasane pasrah. Dheweke tetep ngopeni Tika, nanging saben ngelingi kedadian iku tansah krasa abot lan wirang. Cerkak iki maringi piwulang menawa nom-noman sing ora entuk pangayoman lan tuntunan gampang kesasar ing dalan urip. Katresnan sing ora dikendhalekake bisa nggawa wirang, rusak masa depan lan gawe keluarga sengsara. Wong tuwa kudu luwih cedhak karo anake lan bocah enom kudu luwih ngati-ngati supaya ora ngalami nasib kaya sing dialami Tika lan Reno. Cekakipun crita kula rampung. Mugi wonten piwulang ing jero crita iki. Yen ana tembung sing kurang trep utawa salah tutur nyuwun pangapunten. Matur nuwun dumateng Ibu Guru lan kanca-kanca sampun kersa mirengaken cerkak kula.